Mbak, aku apa cerita? Cerita apa? Aku lagi kebayang-bayang seseorang. Siapa? Siapa mas? Kok takon aku tuh malah nih? Yo kae lo. Sopo? Terjebak masa lalu ngono ceritanya. Aduh, Bayu. Wes, rasane aneh. Seperti wes tahu. Bayu. Gas wes. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan tresno kumring seliramu sang.
jane goyangane jan ra tau anu ya kesel ya Gus ya. Ra tau kesel. Suwe terus ngono ya. Berenergi terus ya. Iku rahasiane opo? Rahasiane. Karena kita sekarang bareng sama Benvi. Benvi. Wala gara-gara si Benvi iki ya. Beh nakal. Passworde opo kuwi Mas? Passworde Benvi. Pria punya vitalitas. Asik. Just